Podcast. Kencur kan berarti. Ya, mau tak kebun udah matang lo baru sahabat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denise Maus Masak, guys. Karena satu jam lagi, kayaknya satu jam. Ya, kurang jam lagi. Wah, kacik mang buru-buru kok. Sabar aja, belum apa-apa. PPS Sandi ini mah. Oh, sampai tanggini cicing. Oh, layak ugrak. Kayak apa yang merah dewe lah ya. Oh, iya sama no kaya bah. Kangen barang, dia mah kangen. Cek sedikit. Soalnya Rene lah kena jirut tuh loh, Le. Rene, atros nih temen gue. Sikirin naik kena selang. Aku mau pembukaan, guys. Pembukaan, Pak. Wes. Lali. Pin. Rene dong, Pak di paling nyinggung Pak jadi ben gede. Tak kasih. Soalnya mantir meng di sore di ini. Cerita, ya Mbah mau marah kafe lo mau kelonan. Sambatan. Layak sepi Rene ngare terus. Iya leh. Nek mantir sambatan gini cici. Sak tonggo sak dulur kuing mumpuk. Sing usuk kuing montore. Sapu kuing. Iwak nila guys. Kamu tuh kiri bantu nih. Untuk kono. Dadi kayak endi? Apa mantone ngepongnya do? Lho ngono. Ki lho kene. Eta ning ngene Mbah Gaib. Yen dhuwure ngene Mbah Marang. Masak penyetan lho. Iki ikane pemirsa tak sigar tadi. Kuwi kabeh gedhe lho. Ora mbok ketokna karo lambine. Mau digoreng mau keret, Mas. Oh. Aku nunggu kok tak betah. Ya, ini sore mandiri, gak tau ngarep sore kok. Dingin gak ngarep sore. Ini yang ngarep sambatan. Apa sambatan ini? Ini sepoy, ini jeng. Lu mah loro ya, Pak? Wah, iya. Loro, Pak. Kemana loro, Pak? Yang sing-singi montore tak Nah, iki nanti nyambel pemirsa. Nyambel tomat. Nyambel kombi. Sing nonton kene bae iki. Aku mau apa liwat kono lah ini. Duh. Yo ana omah di rubuh ono aku. Iki mumpung Amel belum pulang, senengane iki ngene iki, guys. Nila apa Pak jenis? Nila gak kurang ngombol Pak? Nila bayi. Apa? Jenis siwak kuning. Siwak nila, apa kulit sisi esok mini-miniki ambanya. Ya gimana ya ambui? Tak urok sampai amoh. Ketok Pak, korek ini. Ketok. Ora boro tambo jojo. Dapine ketok kok koyo manuk. Iki dikeki kencur, tumbar, ono sing akeh, sing asin. Mas, buka iki cing, Mas. Wis buka iki cing. Iya. Sayangnya wong kene iki wong gonku biasa ora patek seneng. Nek daping ngene iki ya oke. Jenenge mantune anu yo iki pam yo. Yo, Pak. Iki apa iki pam ae? Yo, iki yo anu. Yo, galon. Ya, masak-masak
lagi pemirsa. Wah mantap nanti. Oke guys, oke guys. Kono lo nak omongan yang anginnya mau buat mabek kong. Ngatak kalau kita kurang penggalian kan, panas-panas ini opo kan, kalau kita kurang penggalian, kalau dah turu enak. Kayak kayak zamanku guys disik yang ngono mbakku, beduk beduk. Waduh ambek aku mbek biyen kurang gawean. Si loro merengguk. Uang ini loh mbak, sambal tomat kena jadi. Iya, sambal kamis. Iya mbak. Di tempenya yang ngetanget nanti. Kira-kira seperti itu pemirsa. Ini sambelnya sudah persiapan, tinggal goreng, kena kering goreng langsung ke sambel pakai cowok ini pemirsa. Kita goreng goreng pemirsa biar kemes-kemes. Boleh ngirim ikan yang jeruk kono. Tak lalu pemirsa. Ya ben gak ngrempal lo. Mak ini. Ya, pokok aja ulek-ulek ben gak lembut. Eh ngene iki. Ya wis. Apa iki? Ya nek ngarani iwak apa, guys? Iwak nila apa iwak apa, guys? Cuma sisik e gedhe-gedhe. Lah aku tuku bos tumbas iwak nila dikek iki iki iwak nila tenan apa kira? Apa sih pecinta iwak pasti tahu dong. Apa mak? Oh.
iya mak ketik kaya ya jadi tak diprak kabarnya mambu ya mak iya mambu kurangnya mambu iya mambu sembarang. Gak usah melok pin, melok apa? Ya, orang melok. Anak saya rakapa, leh. Ya, makanya sih. Ini baru ya. Gue bakal bonjo iki ning slawiri satu ku gedang satu ku apa-apa kok. Yo bisa iki. Yo. Tapi nek sego gak duwe. Golang galing ne panggungan. Nek arep tuku ning ado yo, Den. Pas belakang. Rene lek ya. Nang ndi? Aku. Nek terus dolan apa nang repo. Lah kok ya ketol iki. Mata pareng iki jos lek gak ketok gak iso. Takon karo ntar e mong. Aku mak. Apa yang repo? Sandalan. Ayo. Repo mulai. Roh mulai, roh nak mulai. Ya sini guys. Kau nak turun mulai lah ya. Lo nak emas tunggu aneh kau mulai nak mati. Mas apa? Tunggu aneh kau lo emas. Hmm. Oh ibu nerdan. Mat bakso gitu. Ya. Jadi kita sini di depan ya Dani. Deket si. Nang beri apa be? Buang. Mau aku ini apa sih seneng nggak seneng? Aku seneng kalau saya lupane anggur. Ah. Wah, ini sih. Oh, ceplok, ceplok, ceplok. Ini jualan ini kene iki blok lho. Anake iki pilin. Oh, ini kresi. Yo, itu komputer iki. Mosok entak nginceng kok udan 10 nginceng kok iki. Wis lemparin lho. Wis ngono ya pemirsa ya, ki mau masake. Iwak nila, bu iwak.
barengan guys. Terima kasih yang sudah menonton channel Dini Sekali. Saya tunggu no rezeki ini tambah lancar di panjang sehat seger waras panjang umur. Badan ini pamit, cek kita tak langkah tarah, dan juga ngapik susah tabaran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa? Aku jadi salin paling. Orasa, manis, orasa duluan. Nek, mari budrek kok ya. Repokan dene Pak.